sab'in wa dhribuhum bi asrin wa fariqu bainahum madzai'akum. Artosipun padha mrintahno sira kabeh ing anak-anak sira kabeh supaya nglakoni salat krana anak mau wis ngumpul 7 taun. Lan padha ngumpul sira kabeh ing anak mau yen wis ngumpul 10 taun durung gelem nglakoni salat. Lan padha misal sira kabeh sangka panggonan guru anak sira kabeh. Nanti punika nedahaken malih pilih putra supaya nilai umur 7 tahun dipun didik sholat menawi sampun umur 7 tahun hotel purun selampai sholat kedah dipun ajar lan anak mau dipun pisah anggenipun pinten. Punika sedaya maringi pangertosan dhateng kita didik putra